bareng-bareng manunggaling budaya dosa meriah. Udah pakai norban jiwaku undang rasa tumen sing kalbu awake ler ngoyai sakara dalan bisa ngloke atiku mikir situ mati. Siap gerak, hadap kanan gerak. Kanan iku kene, kanan iku kene. Persiapan maju jalan. Ka liwat kono ku lho, liwat kono. Ya Allah, cerewete ngono tak. Oh wis. Kita rek sekubur ya. Cek nyambut gawe dhisik. Kon kampi. Melok sisan. Aku melok pisan. Ini kepara ngondokur tak garape karo Wawan. Oh iki ta ono. Wepek kon anake kon ngudut kamu. Nduk ndi anakku. Aku kan bawa anak kok. Lah, wis rek, ayo. Sabtu bandit karena cek tes Ego
ngerumpul kaya mbangko enak ngono. Nah iya. Ojo pencar lagi bawa tikus rono-rono. Sing duwe gawe mang di sini. Pak sapa Pak? Pak Supri. Pak Supri. Pundi Pak Supri wae. Situk kono nang pawon. Nang pawon jaluk mangan apa? Kula jangan. Ayo. Sabdo panitara